sayur lo deh. Lama tidak menikmati sayur lo deh. Mari kita icip-icip. Iki tempene. Awe, jan gathuke gereh kok. Gereh isih itu ya. Iki tempe goreng sama tahu isi. Kita icip-icip. Di sini sayur lodeh kuwi. Loh, adan iki. Iki kluweh, kacang, dongso, wortel, dan intinya adalah pepaya muda. Kakean iki. Kakean pepayane, dongsone reneng, kacang reneng. Jadi nganggo terong barang ya lali ya. Padahal yo terong. Ora iki kok bakul sayur iki paketan ngono kuwi, seadah ngono kuwi. Jane dia terong lho aku iki. Layan kok apa sing kurang. Jajal sik. Mantap.